Are you ready? Masih. Aku iki yo pengen nelpon lho, Lek. Gantenan lho, Lek. Gantenan. Mosok sampean terus nyanyi, aku pengen nyanyi lho, Lek. Kau bunuh aku dengan pedangmu. Aku mati gantung diri di tanganmu. Weh, enak uang tuh mau. Oh, mewah ge selonang-selonang. Wih, Ahmed Mas yo. Ngopi di sini Mas. Kopi. Lah, aku ki wong tuwa mau gawane kopi cetene tok ngene iki. Masa alah radiomu aja Mas Mas. Oh iya toh. Jukan piro? Jimuane siji. Oh, alah. Kowe teko jimuan opo regane? Regone Mas. Oh, regane gak tak dol iki, Mas. Oh, alah. Jarone piye? Jajal ngurupne Mas. Oh, kemersek. Sik Mas, jajal Mas. Penak to, Mas. Masa alah. Iki ngopi, iki rokoke, ngopi. Iya Mas. Ya wis bekasane sama retek gak pung menantu larang ganteng ngono lho. Jane nek opo to kok rumah aku kok ngene galau men. Wah, Mas. Aku ki baru putus karo cewekku. Nah, yo ngene. Wah, aku jaluk SMP kan Mas. Nah, Ben. yo ngene iki kehidupan iki. Ya Allah. Iya Mas Ani. Setiap ada kehidupan situ pasti ada cinta. Nah, iya. Roda itu berputar. Bagaikan roda yang meledos bani. Iya Mas aku Mas ben iso karo cewekku menahi. Oh, penak iki resepe. Sing pertama, sampean kan kumparan motor PKR lho. Ganten motor ninja. Wah, berat kok ini Mas. Yo asline iki enggak berat. Dalem emak, tubaran motor ninja. Mangap-mangape kok. Sampean ngomong ini sama dhewe duwe cewek ora iki? Yo lek go cewek jane yo enggak duwe. Ya Allah, masa mateng aku ndelok sampean. Layakno kehidupanmu iki ruwet. Yo di situ ada benang ruwet, di situ ada aku. Allah mateng aku ora kerja sama Mas. Ngopo kerja wong ora kerja iso radio iso ngerokok. Nah, orang di kopi sama ngeteri kopi. Mateng aku. Wis mangan Mas. Ya lek mangan iki yo wis ndek iki. Beh, enake ngopo Mas ya sore-sore gini? Golek suasana sing indu wah kae lho. Enak angin iki, sepoi-sepoi, sangune radio entar dangdutan, sangune kopi, sangune rokok, sangune uduk. Itu rokok apa bedane ya? Wah, piye lek ning pinggir kali kono Mas? Pinggir sawah. Wah, enak suasana nih, ngerebit ning ati. Ya aku lek ning sawah ki asine enek anu Mas, enek banjur titik. Kelingan mulai zamane kae kok cok manuk kae Mas. Tunggu mana Mas? Kerja tunggu manuk sing duwe galak pelit temenan. Sak mateng saiki. Piye lek dhewe Mengko bae dulit maning. Iki yo jengentane udut. Arnya dalam musik sama gawane kopi yo cetene tok yo seret Mas ngene. Mas. Ora nek kene lho sukete ning kono.
Aku arep deket jebakan kelinci kudu. Hei, kowe iki nang aku ngono lho. Dolanan HP wae. Iki lho Mas, aku ndelok Fast Channel kok mirip sampean kabeh. Wis tak subscribe, tak like, tak komen iki mau. Oh, berarti iki apa mukaku pasaran yo? Yo, paling iya iki. Jenengane Fast Channel. Aja lali subscribe. Endi lho jajal, endi Iki lho? lho, rupane kaya anakan trindil. Mas Rong. Loh, malah ngengkleng. Oh ya, kok mirip Pak, tapi ganteng aku sithik lah. Sampeyan iki emang elek lho ket lahir. Oh, sembarangan terus ngewangi aku ngerti sik. Ora metani boyo ing. Alah wis yo. Mulai yo. Alah ngali sakmene iki pakan opo lho Mas? Kelinciku sakmene wis nelek lho. Yo, Ngarep kok sakmene lho.